kowe wis kanjong gawe nesu sajujure aku kangen sliramu jroning batine kandha jare wis isin udah kangen pancen kangen besan gunung ora bisa nggo bendung lan sajane aku wis paling trimo wis rumangsa aku wis rumangsa paling manis yen ayu pancen kowe sing paling ayu nanging dudu ayune nanging dudu manise sing kena go bebrayan saklawase Satrio Anom Budaya wong yen lagi gandrung ora peduli ledose gunung wong yen lagi naksir ora peduli yen pranuk lelayan ora duwe duwe direwan gereja jarene wis jodoh mas apa duwe wong loro wong yen lagi ketika ra peduli nyok kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi naden lagi bukti irung bangir duwe sapa irung bangir yo duwe emas lambe tipis duwe sapa lambe tipis yo duwe rambut nyatis duwe sapa rambut nyatis yo duwe emas bulu iki duwe sapa yo duwe iki piye wae sapa mestine ono sing duwe iki piye wae sapa mestine ono sing duwe iki piye
weke sapa mestine ono sing duwe piye weke sapa de mestine ono sing duwe Satrio Anom Budaya WP Audio Pro wong yen lagi naksir peduli nyateake wong yen lagi naksir peduli merangoke nadyan arang duwe kerewangi gereja sarene wis jodoh mas opo duwe wong loro wong yen lagi kepikat peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi kasih dadyan lagi poke diwangi redak sarene wis jodoh mas opo duwe wong loro ireng bangir duwe sapa de ireng bangir yo duwe mas lambe tipis duwe sapa de lambe tipis yo duwe Sekun nyatis duwe sapa de Dapatnya disio duwe mas Kulu iki duwe sapa de lu iki yo duwemu Iki piye weke sapa Sete ono sing duwe Iki piye weke sapa de Mestine ono sing duwe Iki piye weke sapa Mestine ono sing duwe Iki piye weke sapa de Mestine ono sing duwe Satrio Anom Itu aja